Ya tak warai ben dadi wong alim. Ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi menuso itu yo kedikte atau terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zohir. Nama hakikat dan zohir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane mire, ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nadhoril aini. Hakikatnya ya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu nggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi gak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, apa sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah itu wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasarabim biqi'atin yahsabuhu dzam'anu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Ya, di sini ini jenenge Allah sing menertibkan itu semua fi tartibi tarkibi hadhil qawalib. Nah, itu dasar ilmu tafsir, nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya napa? Ar-ra'i yang melihat ya, ra'in fa huwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, nggih, Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah ngistilahno ora kok faidza asyamsu gharibah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilah Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu nggak boleh mengatakan asyamsu gharibatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nadhoril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikate ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar yang melihat, wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe, wah, santri-santriku do hafid, ai fi ru'yatihim apa? Utawa fi dzannihim apa? Utawa fi yakinihim al khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita kok, apa Zaid itu apal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik, keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Yang bener apa? Azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok, ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikan apa? Wajadaha taghrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari tidak pernah terbit, nggak pernah tenggelam. Tapi ada sisi putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono dohir. Ya, lah nak dohir jenis fi nazoril aini. Lah mulane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nazoril aini, karena mengembalikan kamu, kowe wis mate jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumal ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Jenis fi nadhoril ain kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu لا يتعسر عليه شيء. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah كن فيكون. Maka فعل الله واحد, فعل الله. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi في نظر ini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. في نظر العين atau في نظر المخلوق apa? في نظر المخلوق dalam pandangan makhluk. وإلا عند الله semuanya sama karena Allah cukup كن فيكون. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel. Angel gawe kowe cara nurut angel. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel, nurut nurut. Pesek iku nafase piye? Won kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang كن فيكون. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Kowe iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Udahlah ya seneng. Dalah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi wis Pangeran. Yo kabeh Pangeran. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoknya neng ilmu tafsir ono kaidah sesuatu itu kadang dingendikan Allah في نظر العين, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Enak menunjuk zahir ya ono أكبر, ono أهون, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir nggih. Napa ilmu عند الله iku سواء, napa عند الله iku سواء. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikatnya Nabi itu sebelum Nabi Adam. Ya analogine kira-kira. Jadi kira usah iskal kok wong modern. Wah, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad wong ora roh. Ya rusak dhewe bodoh. Karena ya bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah aku duwe bojo, duwe duwe ngene. Keterusan melete. Syukur nak keterusan ya dadi melete. Sopan nak keterusan udah dadi frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ora ono hukume. Mergo هذيان itu apa? Apa wae ra ke Pangeran iku jenenge هذيان, rondo. هذيان iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak, mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan, ini penting kalau terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan, misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? Apa فلم يكن أحد من الصحابة semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena ndak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya dawuh Imam Syafi'i, قول الصحابي ليس بحجة. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujah yang mengikat. Bukan karena tidak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan لين الجانب, orangnya sopol hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifa dengan Islamnya Abu Bakar. Karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dengan Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Oh kok saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetap neng pasar, sing saiki gak jogo wong sing ganggu wong neng pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dari sakit. Tapi sajane terus ning masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid tok ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garangnya ilang, bareng ya repot. Dhisik ora ngono, tapi dhisik iku Umar bareng dekne masuk Islam tenan. Omahe Abu Jahal bulap didorong, ayo ganggu Rasulullah Muhammad tak bacok. Wabe diparani. Akhirnya sing dhisik ganggu Nabi terang-terangan, saiki sing ganggu delik. Bareng delik iku فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Terus Nabi wan. Umpama Umar Islam terus halus pisan kok Abu Bakar menawa batin Nabi lah tak gopo. Aku wis duwe Abu Bakar, kira-kira pikirane Nabi ngono. Preman tobat biasa ganggu ning pasar, bareng tobat ning masjid nyapu. Penggantine wis ning pasar meneh. Paham ya? Tapi nek dekne tetep ning pasar tulisi soleh baru. Gawe jaket apa? Orang soleh baru siap mengamankan pasar. Jos kan? Ya tapi ya mau tobat lamat-lamat ngene iki ya potensi ku bareng dene tobat ra tau di dhuwit karo anak buah iku kok mel-melane kok di dhuwit. Ah, balik neh. Jadi angel-angel, yang penting tobat sebenarnya, yang penting tobat. Cuma saja ini standar tobatnya tidak seperti itu. Tapi ya yang penting tobat lah. Masjid-masjid lah, masjid-masjid kiai lah. Seulang lagi ya, dawuhe Imam Ghazali dalam Maqalatus Sahabah. Tidak semua sahabat kayak Abu Dzar, tidak semua sahabat kayak Utsman. Artinya gini, kebaikan selalu kebaikan, meskipun ada sahabat yang nggak sreg dengan kebaikan itu. Misalnya Hakim bin Hizam, itu pernah nyuwun sewu rontok murahan mentalnya, pernah minta Nabi dikasih, minta kedua dikasih. Bareng minta ketiga Nabi agak duka, tapi ya duka didik tentu Nabi karena orang yang luar biasa duka didik takdib. Makanya bahasa Arabnya duka itu takdib. Sawangannya duka tapi niatnya marai toto kromo. Makanya bahasa Arabnya duka itu apa? تأديب, marai toto kromo. Jadi أدب يؤدب تأديبا. Terus Nabi ngendikan, "Ya Hakim, dunia itu memang enak. Jadi nak ono wong seneng dunia terus jaluk-jaluk yo wajar, dunia enak. Tapi nak kowe jaluk terus, sebenarnya akhirat kaza wa kaza." Maksudnya terus masyhur. Ora duwe daging raine terus gini-gini. Nabi pokoknya sempat mengingatkan. Terus Hakim, "فوالله saya tidak akan minta selawas-selawas." Hakim bin Hizam ini bareng sepuh. Ini beberapa kali diparani Abu Bakar, ditawani duit gak gitu, dikai Umar gak gitu. Bahkan dia ini ketika sepuh wis kadung numpak onto, pecute ceblok. Iku pemuda-pemuda do mlayu kepen jupukno, dekne ora gelem. Mergo aku wis janji mbek Nabi ra bakal minta apapun. Masuk sekedar minta tolong pecute ceblok. Tapi tidak semua sahabat seperti itu karena tadi nak keterusan ra tau jaluk konco, jaluk wong, jaluk keluarga. Engko nang jebule koyok wong liya. Nak koyok wong liya ora ono muanasah, ndak ada keasikan berteman. Akhirnya misalnya korek, "Kang, jupukono korek," ra gelem jupuk dhewe. Apa ya? Misalnya mertamu gone wong berhubung ngongkon jupuk asbak sungkan, golek asbak dhewe, malah mlebu kamare wong. Wah, perkara golek asbak. Pokoke apa-apa nak berlebihan iku elek, wis ngandel kula. Kok jagongan berlebihan elek, akhirnya ngrasani wong. Ora gelem jagongan kok atine ujub. Wong kok jagongan ae kaspo hazayan. Wong nganggur kabeh sing bener ya aku tengok-tengok, malah dosane ujub. Wis biasa wae lah, biasa. Sesuai sampean wis bener. Ya sesuai kelasmu maksudnya, sesuai. Oh, urip mun apa? Takoki Pangeran, apa ning donya nggih urip wonten mawon, Gusti. Lah, rencana nih, penting ada rencana kan الأمر بيدك, urusan tentang jenengan. Insya Allah صدقت, pinter ya jong. Tapi ada kok, ini dunia apa? Noto Indonesia, Gusti, ben piye sejahtera makmur. Malah digojok. Memang kamu dunia apa? Dunia rencana aku tak rusak ada gua. Biasa wae, apa? Kecuali ngene, kepengen sujud, Gusti. Nah, tapi ada kepengen makmur, biasa Bani Adam, nak gak makmur malah ra gelem sujud. Nah, itu insya Allah mbek Pangeran dimaklum. Karena Pangeran wis yakin, wis pirsa banget tak manusa iku butuh fasilitas. Mulane Nabi Ibrahim bakas dunya ku ya ra wani, ora bakas dunya kebutuhane manusa. Mulane kula nu yakin, عين اليقين, حق اليقين, ora ana nabi kaya Nabi Ibrahim. Mulane diparingi bonus iku ana nabi paling afdal iku dzurriyahe Nabi sinten? Ibrahim. Iku Nabi Ibrahim nek hubungan mbek Pangeran luar biasa. Bakas dunya ra wani mergo dunya iku ora disenengi Pangeran. Ora bakas dunya kebutuhane Bani Adam. Mulane ning gawe redaksi donga cek apike. Robbana liyuqimus sholah, Gusti, kepengen kula anak turun kula sing penting sholat. Tapi kula lagi ngerti anak turun kula itu ya mesti rada seneng duit. Mesti butuh duit, nggo iku butuh duit, butuh rezeki mesti. Terus mulane diterusno robbana liyuqimus sholah faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarot. Jadi kepinginnya kula penduduk Mekah nggih salat, Gusti. Itu tujuan utama mereka salat. Tapi mereka kan butuh perangkat duniawi. Maka yang penting mereka sholat dulu. Lalu tolong fasilitasi perangkat duniawi. Niku warzuqhum minas samarot. Mulane kan aku pengen anak soleh ngono te, Gusti, kula pengen anak putu hafid. Tapi timbang hafid arep-arep disangoni tiyang nggih sukani rezeki. Maksudnya ben rapati orientasine ngedol apa Quran. Tapi aja diwalik langsung paringono sugih, Gusti. Nak sugih ben saged ngaji. Pangeran ra seneng, pokoke bangsa dunya disebut cek gak seneng. Makanya Ibrahim menyebut Robbana liyuqimus sholah dulu. Bareng liyuqimus sholah terus Ibrahim realistis bahwa manusia itu butuh rezeki. Makanya saya tuh nggak suka sama orang tasawuf, jujur, Bang. Yang berlebihan, yang tanpa fikih. Orang harus ngeritik sama orang tasawuf yang nggak suka fikih. Harus dikritik, Bang. Tapi ngeritik ke Jokowi aku, nah kowe kualat. Karena kalau orang tasawuf berlebihan itu adalah ngomong duit itu isin. Ngomong rezeki ya isin, mergo barang dunia itu berlebihan. Mereka lupa bahwa para nabi itu yang membicarakan uang. Tapi kabeh itu dinggo dasaran membackup agama. Itu contoh paling gampang mah Robbana liyuqimus sholah. Supaya mereka gelem sholat, Gusti. Terus faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Maka tolong, Gusti, orang itu seneng ke Mekah. Seneng ke Mekah, kemudian saking seneng ini Mekah, jadi rezekine wong Mekah. Ya sudah. Jadi Ka'bah kaya apa sakrale, tapi Nabi Ibrahim ngerti kersane Gusti seneng tawaf. Engkau terus dia seneng tawaf, sering ke Mekah terus ya tadi, kalau banyak orang ke Mekah kan banyak transaksi dan itu otomatis jadi rezekinya orang Mekah. Saya pas haji niku kalau sering belanja. Jadi boros sunat itu ya pas ibadah haji. Ben dadi rezekine ahli napa? Mekah kayak apa? Jadi kadang wong ra boros ya gayane iku nak tabdzir ikhwanus syayatin. Medit ya ikhwanus syayatin, ora trimo kancane dulure malah. Dadi boros iku kancane setan. Nak medit dulure. Milih ndi? Ayo milih dulur apa kanca? Apa sejenis? Jadi ku Pangeran. Mulane kula untuk ijazah, tapi aja nut. Mergo kowe ora bakat wali. Nek ora bakat wali kok terus ora diwales mbek Pangeran. Biasane kadung mbok tawakal dibeli dibaro mbek Pangeran. Mergo makome ora tawakal ya ora wali. Mulane nek ora wali biasa wae. Ada ijazah dari seorang kiai itu malah lucu. Nak bojone Mekah jadi ini kiai itu. Nak ditawani wong terutama kita era ini fakir ojo tawar. Anggap aja ngergani kota Mekah. Piye-piye ono warzuqhum minas samarot. Jadi intinya Nabi Ibrahim kepengen sirkulasi orang ke Mekah ya jadi rezekinya wong nopo Mekah. Nah, ini kalau pas haji, pas umroh niku, oh ngandel kulo. Tapi yo nah, bisa lewat sodakoh, bisa lewat apa? Transaksi. Itu Pangeran. Jadi, lah saiki kadang orang tasawuf mau bahas duit. Wah, sing penting tawakal. Pangeran dewe kadang nyifati dzate iku masalah pakan. Iku Allah nak nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Pangeran zat sing maringi mangan. Tapi wong tasawuf cek sombong, bahas mangan iku isih. Padahal Allah nyifati dzate wa huwa yut'imu. Allah iku zat sing ngekeki mangan. Makanya bisa saja kita jadi wali iku mergo pas mangan. Matur nuwun, Gusti, kula saged mangan. Iso glegeken, iso gagah. Ora mangan yo lemes tenan. Nak lemes sing elek tambah elek, sing ganteng wae ketok elek nek jenenge wong lemes iku. Akhirnya bar mangan syukur. Alhamdulillah, Gusti, ganteng kula terjaga karena bar mangan. Engko sing elek, Gusti, bar mangan gagah, Gusti. Cara dinyek kula elek jotos wong nggih. So wis pokoke sak uni-unimu lah. Sing penting iku dadi syukur. Makanya kata Imam Syafi'i, orang tasawuf yang tidak fikih itu bahaya sekali dalam agama. Sampai masyhur itu ketika ulama-ulama, man tasawwafa wa lam yatafaqqah iku tazandaqo. Tapi wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf iku mu'tafassaqo. Orang hanya tasawuf tapi tidak ngerti fikih itu menjadi kafir zindik. Kalau fikih tidak tasawuf itu hanya menjadi fasik. Fasik itu cek gagang, tidak jadi kafir. Karena kalau terlalu tasawuf tidak fikih, semua aturan agama itu diruntuhkan oleh keinginan dia jadi wali. Bakas mangan isin, bakas dunia isin. Padahal Allah biasa menyifati dzati, aku iku dzat sing maringi mangan. Coba لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. Wes wong Quraisy ki ora iso mikir dhuwit, sing penting nyembah Pangeran sing رب هذا البيت, pangerane Baitullah. Pangeran iku sapa? Apa nyifati dzati الذي أطعمهم من جوع, sing maringi panganan. Tapi tasawuf isin bakas bang, enggak, saya itu gak cocok. Pol oleh ora cocok. Kecuali dia ya tasawuf ya fikih. Utawa ora kabeh koyo kowe ya ora tasawuf ora fikih. Wes malah mau dikritik apanya coba? Ibarat kayak diutangi ora apa-apa, ditagih ora apa-apa, dibayar dikakasani. Bingung gak malaikat ngadepi kowe? Ya cara malaikat ditakoki. Saya itu wajib nyaur utang ta ora? Wajib wong diutang. Lah iya, lah wajib dilakoni itu. Ya ora duwe dhuwit. Tetapi wajib, ya wajib. Nah, kayak gue ini ngel-ngel malaikat. Jadi cara malaikat takoki. Cang ini iki wajib nyebar agama ta? Ya wajib, wong dawuh Nabi بلغوا عني ولو آية. Lah tapi wajib nglakoni. Ya ora wajib kok malah nyesatno. Jadi bingung no, pokoknya wong karena tadi otoritasnya nggak jelas mau apa gitu. Saya ulang lagi ya, saya itu berkali-kali debat sama saya. Bareng kalau misah-misah sesuai ya percaya be. Misahku coba pada misamu. Karena terlalu kan. Jadi kadang tiap ketemu kiai dongakno, "Yai, kula husnul khotimah," tak dongakno duwe dhuwit. Ora trimo. Maksudnya, "Gus, kula jenengan dhuwit ngene." Aku mungkin duwe dhuwit kanggo salat ambek digo apa, paling digo sedekah, go zakat. Malah ora duwe dhuwit ngel-ngel wong, ndak pikiran nyangoni barang. Aku mending ngono terus suwe-suwe mikir. Piye-piye Allah karena kita itu ingin menjaga fikih. Kalau semua orang, banyak kan orang tasawuf yang tiap sowan kiai jadi ndongakno husnul khotimah, tiap sowan kiai jadi ndongakno soleh hati apik. Iya, itu bagus. Tapi kita gak usah sombong orang bakas barang si dibahas Pangeran, termasuk dibahas Pangeran وجاهدوا بأموالكم. Nabi Ibrahim tahu bakas وارزقهم من الثمرات. Karena hidup itu tidak bisa, nggak melibatkan rezeki itu tidak bisa. Lalu bener wong kuno-kuno itu tak dongakno jembar rezekine, jembar agamane, jembar hatine. Karena yo wong kuno-kuno lebih jujur. Saiki orang gerung tasawuf pun sampean bakas sing sitok bakas sunah Rasul terus. Sing sitok bakas husnul khotimah terus. Sing seneng hafid dongakno anak kula apal Quran. Nah, misalnya apal ora manfaat ya opo? Tapi buku lomba. Terus iso umroh. Aneh-aneh. Maksudnya ya nak niat ya nak ndongakno sing lengkap, "Gus, ndongakno anak kula apal Quran, ya soleh, ya duwe dhuwit, ya manfaat." Wah, lah kok akeh temen paketnya. Enak wae. Tapi aduk ngono. Mulane Nabi Ibrahim dongane iku lengkap. ربنا ليقيموا الصلاة. Tapi yang jenenge wong فاجعل أفئدة من الناس. Mulane kula suwun nek nanti takbir nang Mekah Madinah ya. Ana anggaran sangu blonjo sing krana ngurip-ngurip daerah Mekah. Apa meneh guys, boros alhamdulillah. Mau ya boros dulure setan, medit. Boros itu kancane setan, nak medit dulure. Parah di dulur bae kanca. Oh, parah dulur kan sejenis. Dulur kan saken berarti apa? Eleng-eleng, makanya Imam Ghazali itu luar biasa. Beliau ngendikan ketika Abu Dzar terlalu tasawuf, saya ulang lagi. Abu Dzar saking tasawuf itu mau kenal raja, ya mau kenal khalifah. Terus beliau hidup di uzlah, di Robadah itu tempat uzlah. Kalau termasuk orang yang kagum sama Abu Dzar, sangat-sangat mengkagumi. Bahkan kalau termasuk diparingi Pangeran nate apa semuanya, saya pernah mengalami sesuatu yang luar biasa dalam alam mimpi saya dengan Abu Dzar. Tapi ini wow. Kalau adalah mau Ihya dieling Imam Ghazali. Tidak semua sahabat pilihannya ke فقد كان من هو أفضل منه كأبي بكر. Tapi لم يتمذهب مثل مذهبه kata Imam Ghazali. Ada orang yang lebih afdal ketimbang dia, tapi ya tidak bermadzhab kayak dia. Meskipun beliau sangat-sangat kita hormati. Karena tadi, misalnya Abu Dhar milih, kowe ora oleh kenal pejabat, kowe ora oleh kenal penguasa. Jadilah kamu orang yang uzlah. Oke, itu kebaikan karena kenal penguasa kadang menjadikan kita tomak, menjadikan Fir'aun. Tapi kan ada bukti bahwa orang soleh ada yang datang ke penguasa. Jenenge Nabi Musa. Nabi Muhammad ya berkali-kali nyurati para penguasa disuruh lebih baik. Artinya Nabi Muhammad kerso berhubungan dengan penguasa. Tapi gara-gara kowe maca hadis sepihak Abu pati lah, itu jenenge kebaikan yang sepi. Ya. Makanya dawuhe Imam Ghazali, tidak semua sahabat pilihannya kayak Abu Dzar. Lah, wong tasawuf senengane maca sepihak. Ya mau bener Imam Syafi'i karena ngajine ra khatam. Gak tau bahas duwe, penting wong kok ikhlas. Ya bagus seperti itu. Ikhlas apa? Nak sedekah sing ikhlas. Lah nggih duwe dhuwit riyen terus sedekah nembe ikhlas, terangno. Ya paham. Lah, sampeyan takoki ikhlas napa, Mbah? Lah yo misale kaji sing ikhlas. Lah nggih, mbah, urutane duwe dhuwit terus kaji terus ikhlas. Ya nang tasawuf gak menculot langsung bakase ikhlas. Mulane kula suwun, ampun nang ngandel kula. Sunakole ulama dhisik kabeh ngoten, man tasawwuf man tafaqqaha wa lam yatasawwaf niku mu tafassaqo. Siapa yang berfikih tapi tidak bertasawuf itu fasik. Tapi wa man tasawwafa wa lam yatafaqqahu tazandaqo. Selalu tasawuf tanpa fikih langsung jadi kafir zindik. Ya tadi, misalnya orang anti fikih itu kayak apa? Misalnya orang tasawuf kabeh kersane Pangeran, bareng anak wedok haid. "Pak, kula haid is pundi?" "Kabeh kersane Pangeran kok. Wae salat tetep kon salat, wae poso kon poso, mergo ora ngerti nak haid iku menghalangi salat dan poso. Kuat, cuk. Malah kula iso bayangno, wong sak donya tasawuf kabeh ku kacau. Atuk fikih kabeh fasik lah. Fasik lah ini fikih kan ya ono unsur fasik ini. Delok wong wedok haram. Tapi nak krono muamalah transaksi dagang halal. Golek warung kopi bakule ayu. Bareng diamuk, delok wong wedok haram, muamalah, muamalah. Lha warga ngopi. Kopi ku terus termasuknya sing mari halal mulang. Ana delok wong ayu langsung kan haram. Wong ayu dikumpul ayo tak ulang, tak ulang. Piye kok delok wong ayu mulang ya, Pak? Mulane sampean mubalig ku ya rada ringan hisabe. Kan senengane, "Bu, nggih Bu," ngono delok. Pangeran, mubalig kok ame delok wedok e, mulang Gusti, mulang. Nah, tapi Pangeran pinter, iku mulang ben iso delok apa delok krana mulang. Jadi fikih itu ada faseknya karena memang ya rada iso ngelah hukum. Mulane jare Abu Hanifah kan nak nuruti fikih kok samene iki lesu. Misalnya puasa yang ini kok lesu, dia aja langsung mangan. Hukumannya berat. Wis saiki lesu ya, terus langsung lunga wae. HP sowan Mbah Mun. Tuh HP sowan Gus Bak lunga. Nek lunga kok kena status musafir. Nah, iku ning Jombor wis oleh mangan. Kurang ajar yang fikih. Maksudnya kita cerita mulane fikih iku mesti ana fase iki. Mergo iso dikhelah apa? Ya, mulane fikih tukang ngelah. Ya, jadi kena saya gila subuh banget, pengen ngopi banget. Nak ngopi kan haram, poso-poso. Caranya piye? Ansa'a as-safar, terus kemudian lunga. Nah, itu lunga mlebu ayat faman kana minkum maridhon ala safari. Tapi yo fasik, wong lungane iku demi ben muka. Padahal maksudnya lunga oleh muka, maksudnya Pangeran kan wong dagang, wong di urusan terus lunga. Lah, iku untuk fasilitas oleh iki ora susah. Lah, nape mangan langsung ya terus lunga. Nah, fikih kacau. Makanya terus jadi pepatah. Ya mau kayak delok wong wedok. Delok wong wedok haram. Ya maksudnya delok krono muamalah bolak-balik, contohnya kayak kula ning Jakarta. Barengan.